Iya no, ya. Seben ya. Ayo. Karena ayo. Diwiti nduk. Maka. Saben bengi. Gentari sik, ayo. Nyawa. Aja kalah karo wedok iki, Gong. Yayi kok ayune. Kandhane. Demese. Kowe ngapa tulah-tuleh? Ayu demes. Iya. Iya, Ayune demese. tenan. Brengose. Salah keberangkatnya barang. Oh, seben ngawur. Kucing. Nyapa? Kucing wedok ayo brengos. Ngono ana wong jengking kok disogok ngono. Yo, anu Mbak Eka sing jegleng jelembung. Ayo. Kaya aja lembung to, Mas. Diomongi kuwi wong kasus kok. Ya. Yen memajang hapung karo janur hapung karo janur Alhamdulillah niki anu Mbak Eka. nggih. Pikantuk tali asih saking Pak Bupati. Alhamdulillah Pak Bupati berkah barokah. Pak. Duduk Madil. Nuwun, Pak. Matur nuwun Pak Bupati. Iya. Apa kok? Dumadil iki kok rata apa ora? Kok ngersulai piye to? Kok ora percaya karo kancane? Tegese mengke rata mboten ngono lho. Ayo genah no. Genah rata. Genah sing itu ina presiden ya ta. Kaya Eka kuwi Nggih. presiden karo pengrawit. Nah. Pangapunten Pak nika kagem pengrawit kalih sinden to, Pak? Heeh, nggih. Nggih pun matur nuwun. Yo, ayo genti. Ayo. Harung sida munggul iki. Lah mau apa ora? Lho kene arep munggul moto layang kok. Ayo. Gentari sing jeglek ku ngopo? Awas. Hop. Sing nembang karo sing jegleng kompaknya tak bagi satu-satu. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Bayu. Ayo gentari. Genggleng ngoten niku. Ngene iki lho dipasno. Ket mawon. Mosok kalah karo wong Rasah mutu. Nyapa? Sangu mboten, Mbah? Kok iso ditekoni? Kowe ngapa tengok bojomu apa? Mboten anu kok, Mbak Yanti to? Yanti. Bareng asta mesti ya genah. Ayo genti Eka. Ayo dipaske gen entuk 100. Angel lho jegleng pas 100. Lah wong kowe iki lho ngepes tapi aku ora mau wis ngomong to nang arep dadi bojomu ki mesti ora tekan-tekan. Lah tekan piye wong kene tak paske kowe malah turu. Ya Kak. Mana? Pacitan sarui Dipaske sik. Paske. Kusik nek pas seleh lagi mumpul. Ayo. pasno. Wah telat mau ngopo ya. Sing iki sing apik sing nembang tok, sing jatah satu sing nembang tok. Matur nuwun. Sing jegleng ora muni. Saking Pak Bupati berkah barokah, Pak. Ah, karepmu. Set, ning aku ki mau gumun. Kowe mau pas ngene-ngene kok meneh klutuk-klutuk. Aku tutuk wong aku nggon aku ngene melu obah. Coba nggonmu ngene. Coba ngene ya. Oh, tak bleh kok. Ora ngene ya, Pak. Ora nggonmu kelek kok. Lah tuwa apuk. Kok tak edoni kobong lho. Jari iki lho, Pak, jari iki lho.
Bah. Ayo, ayo. Anu ya. Awas, Gen. Yo, hop. Hop, sik tarikan. Ayo. Saiki diwiwiti saka Mbak Fahmi. Ayo. Tarikan Jiro Luyak, cek. Ayo. Wingko Wingko diwadahi tampah diwadahi tampah. warga Iramaka Warga Iramaka. rezekine melimpah. Amin. Tarikane bener jatah 100. Nyedin. Iki kena Fahmi. Ah, ayo. Jajare Mbak Suci, ayo. Baku sagedor. Kosek mriki gen cetha sik mriki aja telat. Ayo. Kuwi nyapa to kok. Wis ra rata teko aku neh ketok iki. Kok ijani-ijani ngapa? Nginjeng kok mau napa kentekan. Ayo, Mbak Suci sik, ayo. Baku sagedor. Mbak Kosak Godor Karo tuku irus. karo tuku wirus. Mas Glondok. Piye, Nduk? Kowe kok pancen bagus. Amin. Kaya. Wedhus. Mbek. Yo, parikane elok entuk jatah 100 Nyedin kena Suci. Ayo. Yo jajare sapa kuwi? Ayo. Ning tengah lawang. Ning tengah lawang. Mangan graji. Wah, duh. Cangkeme pra sempal. Sing Graji, nonton Pak. wayang. Sing nonton wayang. Mugi kathah rejeki. Amin. Yo jatah 100 kene. Ayo. Mbak Eka, prihatine sih. Ayo, ya Kak. Anu neno. Menyang Magelang. Nyang Magelang. Kayu. Tuku kayu terus. Wonogiri akeh kok teko Magelang. Cangkeman. Wah, tarikan kok diwaoni. Lah saya Magelang ada-ada teko kono biar rung teko. Ayo diramuke sik. Tuku gentong. Nah, ayo. Anu Ning neno. Kutha Kediri. Terus, Bagong. heeh. Kayak sapi. Ya, itu jatah 100. Ya. Ayo, Dini parikan cek. Ayo. Anu neno. Ayo. Mengo. Wah, mengo terus. Rada amba. Hei, usumange nok mengorada amba ning lapangan lho iki ulak ISIS. Kuwi ora kuwi parikan ku sik to. Rada Urung rampung lho, Le. Mengo rada amba terus. Masyarakat Iramaka. Masyarakat Iramaka. Tansah kebak kamulyan sedaya. Amin. Ya jatahmu iki. Ayo. Mbak Darsini, ayo. Non. Parikan ya, Lek. Ya. Ayo. Ayo. Tuku nangka Tuku nangka terus dicampur es. dicampur es terus Warga Iramaka warga Iramaka. mugi tambah sukses. Amin. Yo jatah iki 100. Ayo. Ya. Ayo. Anu Mbak Eka Suranti sik. Anu nek. Anu neno. Ayo. Kembang melati. Kembang melati, Kecemplung sumur. cemplung sumur. Pak Bupati. Pak Bupati. Panjang umur. Amin. Amin. Yo jatah iki. Matur. Yo. Ayo, ayo yuk. Tuku klopo. Tuku kelapa, Ditaleni kawat. taleni kawat. Warga Iramaka. Heeh. Mugi pinaringan sehat wal afiat. Yo jatah 100. Ayo. Yo gentari. Anu neno. Ayo. Ndak kula. Alah. Eh, Ndak kula. kulone lanang apa wedok? Ndok ula terus Cacahe 5. cacahe 5. Mugi anu warga Iramaka. Heeh. Apa mau? Anu. Cacahe 5 kuping. Nggih, anu mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Yo jatah 100. Ayo. Alhamdulillah. Ayo Bagong. Ayo. Menyang pati. Taduan ning kene. Mau pati wis. Mau pati wis. Jare ora patut. Ayo. Nyang Baluwarti. Balu artinya Adomen di kok Solo. Baluwarti. Taduan. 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 Balik ke sini. Ning Praji yo iso. Mbah Yati. Aku piyayine legah ning kono. Nah. Lah iya, Mbah Yati. Terus Tuku arit. ora, Mbak Yati legah kok tuku Saya arit. lagi lega tuh kare yang ning aja mitnah lho iki senengane. Sesuk aku bahas arit, Mbah. Buktekke, Mbah. Apa-apa parian kok ora peneran.
Ayo, Mbah Yati. Tuku arit. Terus? Pak Bupati Heeh. nyuwun duit. Iki lho diparingi. Lah kene ra rata. Nyo tak kei nyo. Ngono ya. Wis tau nyekel Dek 100 burung. Sampun. Ya wis gorene. Iki tambah. Pokok nekat. Ayo, anu. Kowe entuk pira? Aku 100. Kowe entuk pira? Kowe entuk pira? 300. Pira? 300. Mbak, nembe 100, Mbak. Mbak Silpi. Kirang 100, Mbak. Ngelawang. Jaluk. Sik. Kok jaluk? Dalane dalange iki piye to? Kok njaluk bojoku iki ngopo kowe? Eh. Ora. Wah, wis. Wes. Wis sida konangan ke anu kere pasar iki. Ketoke dalang karo bojone lomo bojone. Ayo, anu. Ya Mbak Eka. Parian terus seteng wengi utuh betah ayo. Panas hutan panas hutan panas diudani aling. Diudani, Re. Anu. Yo, ayo. Etan bali ngulon apa setia terus 14 sak nanggane. Yo. Yo, Jentari. Yo, ayo. Blong, gentar. Awe. Oh, pipa londo. Yo, Gentari, iki Dok. Irama seger. Nggih. Monggo.
kasih. Ayu karo Gentari aja lungguh sik karo Mbak Eka. Mas Bagong gen lenggah sik. Iki gandeng Mbak Eka piyai saka Banyumas ya ta Kebumen. Tak